duit enek robot pocong ngamuk. Aku mati banget, sanoknya aku engkau diuntal. Diuntal? Kabur! Kabur! Ini batem mesti hancur nih Raja Pocong. Aja sedih, padahal pocong kuwi robot kenanku. Aku rabang apa-apa. Kowe mang kaya ngomong robot pocong. Delok TV ah. Wayahe berita. Duduk berita artis. Wow. Pemirsa, laporan langsung dari kota. Tak keprok TV-mu. Jangkrik, rusak. Awake dhewe kudu melu ngusi. Ngusi ning kene luwih aman timbang ning omah engko. Awake dhewe diserang pocong. Wis to, ora usah mikir bekecotmu. Ning kene ae aman. Bruh. Bubuk yang manis yo. Matur suwun Plankton. Dek turu aman. Aku ape nyolong resep krepi peti ning uteke. Iya. Iya, iki nganti utek iki. Loh. Kok kaya taman kanak-kanak ngene. Piye iki? Es krim barang. Aduh, kapur. Nanti resepe kok enak. Isine emang kebahagiaan. Plankton kuwi mari nyapa? Kok mlebu jero kupingku? Aku mau ngresiki curek ning jero kupingmu. Ih, gilani banget kowe iki. Lah piye cureke akeh? Wis salah sambah curek. Apa kuwi ning ndasmu? Kok kaya gambar arit? Imajinasi. Oh. Hap, sambel terasi. Hah? Iya keadaannya bikini batem. Aku ora ngerti. Yen keadaannya panggah ngene, bikini batem ora kenek tinggi omah-omah. Kudune awake dhewe kudu pindah ning Pulau Bali. Ning kono akeh turis udo. Piye? Njajal tak ndelok kondisi. Iya, entang cepet. Tak ngak bojoku sik. Wah, turu deh. Selanjutnya laporan lengkap dari bikini Monggo. Batem. Kali sing gawe provokasi pocong, ayo dihajar. Plankton, ayo kita kabur. Ojo mlayu.